Bu Guru, aku arep matur sithik. Aja dadi ati yo. Sebenarnya aku risih, nanging matur langsung ora wani. Saiki Bu Guru kok nganeh-nganehi. Rono mrene nyangking HP gedhi. Sithik-sithik ditiliki. Sadelo-sadelo diiling-ilingi. Ing kelas kerep goreh. Katon mulang ora tenanan. Waton mlebu koyo dolanan. Ora pisan pindho lho, Bu. Nanging kerep banget. Aku sakonco ngenteni bajute ulangan sing kandhak. Nanging Bu Guru malah nimpluk. Astani utek. Bu Guru, aku nyuwun diwuruhi. Dicontoni bab samubarang, kalebu empan papan badan. Kapan nang ing endi, kudu ngene utawa kepriye. Bu Guru, aja nyalake yen aku sakonco ora perdulen. Ing kelas aku diumbar. Mongko aku kepingin dielakake, didunungake, didukani. Yen perlu uga dislentik. Nanging ora. Bu Guru ketungkul nutuli kaca mawa aksara. Geser mrono, geser mrene. Kadang kala guyu dhewe. Najan ora duwe buntut. Bu Guru katon aneh. Jare Mbah, wong guyu dhewe iku sajane miring. Ya sinting. Lah Bu Guru,